iki dikira dudu uwong iki namanya ya, iki ya. Dudu uwong sing iki. Iku lho. Sing iku ah. Lah iki dudu iki yo. Iki dudu. Aku tak anu tau kan wis. Ora anu nek gombale iki. Ndak gombal tuwa iku. Gombal biyen. Iku belum ya sing. Ndak popo kena. Dikene sulit lho gelem iki. Telepon. Ya kata-kata Jawi. Ya kata-kata. Mulai tau win win. Wis sik wah nang iki. Nggae bantal. Kenena turun nemu. Sat-sat masih. Iki gawe pancing. Ya oleh iki. Iki nggae bantal. Ki state. Ayo. Pokono anu ne, apa sing aran sikat wis. Sik, Dul, pinggir. Sikat ne. Sat-sat masih. Rukem Budiasih. Lawone, lawone. Oh, lawone. Rukem Budiasih. Oh, lawone. Lur. Sat-sat iku ana lawone, Lur. Ndak ngenteni kesuk isuk wis langsung dipendem ambek tim. Rukem Budiasih. Golek iku marani nang omahmu. Padial lho. Ilinga Lur. Iya. Rumah Griyo. Rumah Griyo. Lah banyu ku lawa manu. Cara udah gelem jarene. Ngeri asir dulur. Lambine besok iki dulur. Iki. Enggak ono meneng lambine. Jajal Fatan. Sutra anyar. Jajal Fatan. Enggak iso. Sutra-sutra dulur. Iki besok iki sitok iki tok dulur. Sutra iku. Di belunge dulur. Iki acur belunge dulur. Dadine besok ngene iki saiki gagak besok dadi ngene iki. Acur dulur. Kayak kayu. Iso wis. Aja metuwek ora dulur. Wes, ngono to. Ngono to. Gagak. Kepul. Golek bang dhisik ta badan. Teh. Heh. Abu. Tak wedi iki dulur, sangis semangate iki. Abuh jos wae Rukem Budiasih iki. Ngenteni ditahlili dulur. Ngenteni ditahlili sampe mari dulur. Daleren keduk. Iling ngono dulur. Eh, akake sedako, wae akeh sedako ya jero iki duduane iki.